tumpakane juragane wis balik to tibake. Sampun. Dengaran kok alus men. Aku waduk cahan, Cuk. Sampun. Lah ngono lah kan ketok manis ya. Sampun balik ngusul ditokek nyapur balik. Lah tak kira kerasan nang kono. Wong saiki tumpak-menumpak ku yo larang lho, Cah. Tak omong iku sak menika. Larang nek mending ya panggah budal. Lah kowe piye? Isik wani numpakne apa ora? Wis ora wani iki. Danane ora tekan. Iki kira tak larang. Numpak-menumpake masalah cara permakane istri cibi ya ngecah. Yo masuk nek ngono. Kowe lek ngomong ton yo saiton, aja gelo kok jaran. Lah dalah dilem alus kok dlogok jarane metu. Kowe padine arepe numpak ki piye? Danamu apa nyumprut apa piye? Kowe kok ngerti to nek danaku wis nyumprut. Utangmu dik ben yo kok balikne barang leh menumpak sing dik ben kae. Lah nyapa no utange dek ben dik sik diundat-undat ae mbok diikhlasne ngono lho. Iki servis wis rada licik iki. Ora kok wis rada larang iki, larang. Jane yo pengen tapi piye neh apalah daya. Masa yo ora enek diskon blas. Iso iki serene diskonan masalah permakane wis licik. Saiki yo ganten. Iso. Mbiyen numpak larang, saiki larang numpak. Yo ora mampu nek larang.